Nek aku tok sembur aku gletak. Aku railing. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaraté kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Bodoh pati aku. Wah. Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan, weh? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndara antar jae gletak iki, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong-gong Koko Prabu. Saya itu ada melgugup gagap guragapan rauh sing manah dini rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan po pepoyan upami alit utusan gandek sak kembaran agengipun utusan Nayoko bilih paduka parit parang badi terdak wong tening Projo Ngamarto saya itu klunut yang rakit oroto kencono kinaryo amedok paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kulo kinaryo tondo buktinipun kadang taruno tumaping kadang werdo sarto asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Batara Wayah tur jagat yayi nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ing tanpa pepindhan himbanipun kados dene kejugurkan wukir sari klepaning samudra madu namung semanten kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati mangsa kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinjo dhateng Projeng Indrawati kaicalma jigo kelawan pekiwu Durgama sangga runggi Indrawati karengku kados dene Ngamarta Yai Prabu Darmaji matur sembah nuwun tanpa pepindhan dining kang salajengipun kepareng Mbah Barono ingkang sejati menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Projeng Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi wonten timbalan ing adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan suwanipun ing Raka Indrawati menika tetinjo dhateng yuwanane kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih malam-malam menapa suwanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra kelengane ing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nandhang pepeteng mongko ing Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Indrawati. Mila yayi, malem-malem menapa sawanipun ing Raka Indraraka? Dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Projeng Indrawati yayi. Menggusur raos kados pundi dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu yayi nun sewu wale-wale menapa mugi andados ning kawuningan bila sampun wonten tigang candra tenggalang gandhing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Indrawati nados nampi pegebluk
kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun madal saliring usodo sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya ngarawaken para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak jroning lampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning jawata bilih negari Ndwarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing rangka Ndwarawati yayi nggih yayi boten marep-marep pawisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten namung sanget goten inten wanjinjing Yayi Prabu Ndwarawati sampun kewareng rawuh wonten negaring Mandura Sarwiya Tawang Tawang Waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sumandhateng negari Mandura niatipun pancen nedya nganti dhateng rangka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Ndwarawati ing kunjuk paduka Yayi Prabu Samiyaji mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau ateges antawisipun ngamartula Ndwarawati menika kali-kali ing katunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila seru sanget sinambi ametang dhateng lelabatanipun Yayi Kresna kula matur kersa paduka Yayi Prabu wonten suka liraning penggalih paduka Yayi Prabu kepareng amari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada sak mangke menawi badhe dipun aturaken dening Yayi Prabu Ndwarawati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semanteno kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara nggih piye Dimas miturut petunganing Siadi wah jen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning praja ing mak Ndwarawati aku saguh semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndwarawati semanten ugi kula Koko Prabu kadawan beto barang yang awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndwarawati semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinaros sarana waliyaning praja ing Ndwarawati Koko Prabu Koko Prabu ingkang mekaten mugi kepareng ambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kirang pustaka jamus miyang jimat kelima sada jumbuh kalian dawuhipun Koko Prabu Mandura yayi pare-pare menapa sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndwarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi ingkang raka ing Ndwarawati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada badhe kaboyong dhateng negari Ndwarawati kasinggihan mekaten wondene bad pigunanipun menapa wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndwarawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndwarawati Yayi Prabu Ngamarta didhumateni Pasewana Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndwarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken legek tiasing nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana masu mara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarama kerca minangka durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tang ping wurika sebab pun amuk apa to kang dari darunane ora ana macan mung ora nggih gajah medha saka wandilan kejawi namung swanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kantong Bolong sumawana ki Lurah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan agarya cingak kang samya mulat mangrum bae para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir minggir Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten swanipun Panakawan Petruk
ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang ngrayihi Kaka Prabu jagat pasyaning Bathara Wayapura jagat. Kula ugi kagat yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika ponokawanipun para Pandhawa, Petruk menika ponokawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun ponokawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sak praptaniro ponokawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung ponokawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh. Nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Ponokawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggu. Nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu ponokawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung ponokawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya ponokawan Bagong prayoga nunggon mulenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong Padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Sindorawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pun dienggo jimat paripe. Ponokawan Bagong Padha Rarja sak praptamu. Sinuwun Ndorawati menika. Iya Bagong. Wah nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya ponokawan. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong Padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong Padha Slamet. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun iki tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndoro Pandhawa isih cilik. Ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodhok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Diko patulah dan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra kuwi eneng tatakramane, eneng unggah gue, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sak negara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura iki duka terus aku muni nyuwun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Loh, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman iki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula mung salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Gini tak terus ke rame lho iki. Ning mergo aku ngajani kan Sunan Prabu Mandura aku wegahan terus ke. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman wae meneng wae ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Kowe kok sing marai ya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh.
Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Terus panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak mong, saben dina tak totke. Wong dhek tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Walek. Selama ini karo Suwun Prabu Darma Kusuma. Nggih den nggih. Iya, Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Apa ora ngerti dumeh aku salaman kok ora? Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didolaku dodoki nek suwun darmaku semua sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu. Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sir kuwi mung jejege marang pernatan hukum negara ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten apa-apa. Kula niku mergo saking cedhak. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora sang getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis. Ngono penak ora pocok masalah. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih, oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, dok gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Edro, dalem. Slamet. Wilujeng bakti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Wontenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngira ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho, senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek nek karo awake dhewe mung slamet, Gong, slamet. Ora usah dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet ning sampe kulo. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharjo, pengajenipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharjo. Bagong Petruk padha Raharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le ning bali kae. Konter TV sing ngarep kok Petruk Bagong sing mburi kok Petruk Bagong kok nek lisen nyauri bareng ayo Petruk Bagong padha Raharjo. Nah, kowe sik Truk, Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemarin munjo atur sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Muruk gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira? Nun nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak, ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane
Jaman sak mangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek, kirek dengkulmu kuwi. Hoki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojo-grojo tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saksa gecaget dipun icali. Iya. Mula napa sing digantikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal condro menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nindra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatir ing Petruk Gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo Bapak disuwani yo Gong yo. Wong telu sarujuk suwan kersanipun Bapak terus nyuwun pirsa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggali apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener pitu nggih. Ha bibar menika, bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulo warga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trimo dadi pamong. Momong para satri ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta ku mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nek ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi-ndi wis ora ana katentreman, nek ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo akeh-akeh mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh.
ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malen. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sora rasa memungsuan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta kuwi kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinipun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kundurakan datang Pranoto Coro matur sembah nuwun. Pranoto aturane sapa itu? Ah ora ono aku ya mung mbangane keturan omongan, omong aku nang pikiran ki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadi pun rembak. Apa-apa menika dadi pun rembak. Sampun ngantos mutusaken sawening bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake probiyo, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu. Matur sembah nuwun. Petro,
apa yang dawake bapakmu aku sago Petro apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tuh mandang karyo aku sago Petro ah matur sembah nuwun lho gong kaya ngene iki lho wong nek pakartine apik tuh mindake becik balesane ya mesti apik berarti sing nuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya Tru ora nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ra tentrem to awak dhewe dikongkon ya ora kangelan awak dhewe tekan kene ya ora kersa ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa Petro dalem nanging ewoh kaya pangrasaku lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada lho nun sewu sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada iya Petro nun sewu kagem napa Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miyang Jimat Klima Sada mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petro we nun sewu lho Den nun sewu pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta menawi panjenengan Sinun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darma Kusuma wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika damel cintrakanipun Pandhawa damel pejahing para Pandhawa bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring lho nun sewu saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu api-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petro, kula wis matur, pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi Ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring kisuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nas beto dening Petro sarang kalian para Pandhawa Sinun Ndarawati kudune nampa menika sepisan iya Petro kula nuwun sewu kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ke Taman Pegebluk Petro nyatane mengkono mangkir yen mergo saking perkara niku kudu dionceki digelar lan digulung diteliti aja nganti buntung tembe mburine lire piye dene sira matur kaya mengkono dasar kula wonten dasarmu apa Petro nuwun sewu ngendikane para pinter ngendikane para sepuh ngendikane para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi Pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun Pagebluk. Iya Petro. Lah sakniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ke Taman Pegebluk kok negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ke Taman Pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Mergo apa mongko Taman ke Pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman Pegebluk niki wong sing krungu memper mergo ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman Pegebluk niku sing do teng angkringan niku do mempertanyakan. Lho kok iso padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal lah kok iso arep mokal niku bakal tekan pundi-pundi. Dan
Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedah dipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi mangke pindak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun, kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sindrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapi-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan cekur tani bawono iblis lanat. Eh, Petro. Petro kandung bolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersane Yai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang sing Yai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Yai Prabu Ndarawati. Gong, eh? Ana sing nesu e. Ha piye wanira we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualat e sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kerek dipangsuli. Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggar kowe wani, aku wani, anggar kowe wani, aku wani, aku melu-melu wae wong iki. Oh iya. Guys, terus iki, Rok. Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki mosok ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndarawati. Padha-padha butuhke sing dhewe menang Nyai Prabu Darma Kusuma. Ardi palingke sinuwun Prabu Ndarawati ya, apik. Di mana kayak kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bola Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah. Ning ana masalahe ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetak ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkawa. Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndarawati iki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Ndarawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wes nek arep ora eling nek ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Das maskers ki opo? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho puskesmas, pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok kowe ngomong-ngomong karo Prabu Ndarawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek kaya Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iki ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndarawati menika panjalmaning mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Ya nek iki Yai Prabu Ndarawati tenan. Nek panjalmaning mungsuh, kedung jero iso dijajaki,
atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungso ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mingilekke Sinom Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Samun ngantos Sinom Prabu Darma Kusuma menika, nuwun sewu kejeglong dateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur makaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampeyan mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok njur ra entuk, dume sampeyan ratu kok kula kawula ra entuk subriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni someng kowe. Ya terus, kakang kowe. Insinyur ya terus. Ora no, ora apa? Ora. Aku nang sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolahno ya fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampeyan? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila kula sedawuh perintah sinuwun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestakaken dawuh, ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu, panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing go raget cengele bapakmu kae apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing go raget cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengle, ngilo karo gicoke. Arep mbangun ayangan ki bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya, Mas. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa wedi? Wong mau jarane kaya menang to. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos to. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malah krek nang ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Truk? Iki mau muni piye, Truk? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora ndak makler ya mau. Ini lagi, muni ini lagi. Muni biar ada cedak ini, ya. Petro, kue bali ya. Omong karo bapamu. Kon ngilo karo gitae, kon ngilo karo cengle. Bapamu kok bangun kayangan ki. Bapamu ki gablek apa. Sehingga bayar cengle kaya apa ya. Dian. Aduh. Nggak kuat aku dulu. Nek nggak kuat, nesu kong. Aku nek kuat semaput ya. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol.
Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopo ae do keplok ngopo ae, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ana kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae. Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutho, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nang ndi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak gekke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus Kang Tulung. Ha iya, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wing glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semana kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngere bokonge sisi-sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku dune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kowe? Jar kowe ora. Truk, nah aku rada kami sosolan gedhek cengle truk. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kanu terus gedhek dhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong truk taunana Windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kebaik orang gawa pustaka jamus kelima sada aura bakal bali ambo pepalange aja kok wujud manut nen cengel aja ndas oh ya nandas edan aku ya ya taunana Widanana nadan dewa mudun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat tra rawe tat Tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe oh aku piye kuwi aku wis anu wis guluku wis lara ya truk nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo wong kungku nek ngumule. Oh iya. Wah ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Iblis iki jajane iki rembugan apa iki? Iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedeni saka ulikan dalane pun ora dewa? Menang boyo pustaka jamus lima soto. Nun. Sapa sing cilik gedeni saka ulikan dalane Baladewa? Is menang boyo pustaka jamus lima soto. Muni piye wae, Truk? Sapa sing cilik gedeni saka ulikan dalane Baladewa menang boyo pustaka jamus lima soto. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja di gawe nggawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuandane
Petruk bayangan Pustaka. Lha sik sik sik. Kok aku? Aku sing nang ngarep apa? Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelaki aku bayangan Pustaka jaman sing maksudto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep mung pono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nek kula gareane. Petruk wis metu karo Kakang Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Niki kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Eh, kae ora. Kae gedhe banget. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan e nggih Den iya aku ra mentolo ah pirsa piyambak lah terus sapa Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho sinuwun Darawati mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungkur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane mung waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng. Kae gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nanti papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuhun Darawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni awakmu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntanata Darawati. Wah, iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Yang menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Oh, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ngri kira-kira sawang saka adono. Oh, mah ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngantem mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuhun Darawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Darawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenawa ya Sinuhun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darawati Dora kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mungkin damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya.
ora nganti kaya ngenten niku wis Petro niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngestina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning ngontong ya iso dicandhet arang cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun ya? Iya, Bagong sing hati-hati. Pun ya, Den? Iya, sing hati-hati. Lo pamit nggih, Bos? Iya, sing hati-hati. Bareng, Den. Iya, sing hati-hati, Bagong. Iya, sing hati-hati. Aku bali saya ya, Nem. Nggih. Nomormu ijo sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngantar mawon, aku tak medal jawi. Iya, sing hati-hati, Bago. Jangan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngayel Petro ki anggres emosi ni angel dikendhaleni. Mula-mula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresno karo Petro. Anggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya, sing ngati. Bareng. Iya, sing ngati. Lan pamit nggih. Yo sing hati-hati. Lan pamit to, Lur. Yo sing hati-hati. Yo sing hati-hati, Pak. Yo bagus sing hati-hati. Nggih, Pak, sing hati-hati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak selaket suwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika, nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing hati-hati. Parang nyon pamen sino. Iya iya Bagong sing hati-hati. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih. Yo sing hati-hati. Ndara nyon pamit. Yo sing hati-hati. Ndara ora nyon pamit. Yo sing hati-hati, Bang. Wah, nyon pamen nyon tambah pengestu. Oh senes kok, Den? Wong nggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etake dipamiti ora. Ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelangku atir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Nah. Nggo ayo. Ana. Ayo, ayo yo, ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae kok anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanan ning ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwan ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila keparang kula badhe nyandhetan keparingipun Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng Karapaduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh Kakang Prabu. Rumangsa ewuhaya penggalihipun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksanaaning barep Kakangku bakal mbok paringake kresna puya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darep yatur apa? Mboten nami arep barep babisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara. Nggih. Nanging sak ora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci beduk. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip.
ana ing wanci beduk. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungno asmaning Gusti nyebuto asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku. Dimas kadangipun kakang ora nyono babar pisan kuwi ingkang wigati lan tumrapun kakang ingkang paling becik ing mengkono bubarna kang padha sibo jeneng pun kakang kundur ngedaton. Yo ngestoke dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryawerkudara iki sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura iki gojek. Arepa kae pepunden, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara lekku gelut karo sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake kuntul dikandhake bak dandang, dandang dikandhake kuntul. Tegese, tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung sawak dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Bener ya awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sora karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe? Awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to. Ah iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja Antarsena iki karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ora awake dhewe iki dheke ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Halo? Heeh. Isa wae mungsuh Ndara-ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubot loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong ki. Asri ora goro. Aku nek ngene iki, sik, aku tak ganti. Ya. Aku ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kartu abang ngene iki, asli aku mung cuma ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke.
Bathara Antasena. Ya, Truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa, pangestu tampan ngono ya, Pitruk. Nun inggih, sangat anggen kawula mundi. Bathara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa wong dening Wah Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Wah Prabu Mandura, ya. Oh, nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Wah Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke paku jaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Ento Sena kowe. Kok kula aja dileboke paku jaran niku lak salah kula nopo? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalahe warnya kalau aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Ning mengke riyen? Menyingili kikidik. Durata ya. Apa, Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kana dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi, Gong. Meneng kowe, meneng ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton rangkel-angkel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ra iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Nah, terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, wedi mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki nalendra titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblung. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblung iku tiba ning donya dienggo papan sing elek.
papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuhun Darawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong mustaka James Lima Sada, napa mboten kapitunan. Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan Petro Bagong. Kere ketibal 17, wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Darawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ra duwe ra masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah ya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali yo, omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan, sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajikur iki. Iki wis mlebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak? Yo. Nek bapakmu dhece piye? Aku nesu. Upamane tau nek Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, unah-unuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ento. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ucebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulati duwe ngono? Unang boyong pustaka James Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Ha. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajaliye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai suwene kae wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Ini yang menang kula, sampean isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip entah. Entah-entah. Woy menengah tak, ucah jireh kok. Misalnya main dekem neng buri kok. Woy tadi ceritanya ngono toh. Haa, aku somong. Wih, ladalah. Ura ladalah lagi serius. Ye, terus ke ye. Ayo golek gosing jembar. Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampean li menggale. Monggo, arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampean arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampean nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk yang dibanting tidak kok lho. Ora Ndara Antasena kuwi wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikil kok nek banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, sampun, gempun. Karena sampai ini cah nom kadang lo untuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus mengubiang-ubiang alor gitu. Yo. Barang digenake. Aduh, getun aku. Getun tiba mburi. Mula jenangnya cibubur. Loh. Kok tadi cibubur ngopo nasi sudah menjadi bubur. Orang ada cinasi. Aneh-aneh orang. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun?
aku tak ngewangi karo kowe entuk ya Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Nuwun. Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem-bualem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus. Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Umpama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ter iki? Yo. Nane, tenan. Serius, serius. Wis go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati yo. Ha iya, jebul. Lha medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki nggo, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nen, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapakke ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet wis ket mau e. Yo yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Yo tak mlebu. Wo, lu nyerotok le bang kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Gong. Wis. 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 Lho kok ora ana, Tru? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok ndoro Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Saman temen pundi, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru. Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku meh semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis, wis. Pandeng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, cigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nai jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak-kulang kaling kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Truk dapalke truk? Ya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali. Kula-kulak. Kulang-kaling. Kilen kula. Kilen kula. Kintir kali. Kintir kali. Kacuk kula gileng-gileng. Kacuk kula gileng-gileng. Wis, wis. Kula-kula. Kelas kali. Kelas kali. Kula-kulak. Kulang-kaling. Kilen kali. Kintir kali. Kula kilen. Gileng-gileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kintir kali. Wala to ya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kolak kulang kaling kilen kula kilen kintir kali kula gileng-gileng. Eh coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, ndrem. Waduh. Wah, senan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng.
Untung ora bocor. Atos plempeme londasku. Heeh. Lho iki oh jaratan. Benah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu gong. Wah. Gus, opo? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrame ya iso. Kula-kula kelas kali, kula-kula kali gilen pasan kinten kali kula gileng-gileng. Waduh. Mantra, Gong. Kala kula kinten kali. Kala kula kulak kacok, wah. Wis ora apal iki traku karemu. Arep tak kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara gal kanca karo tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantra saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae terus. Ya, takoni le. Heeh. Rikoto tian gatut koco tinon tinon mampakar ko suta takapiro Kresno ong ong takapiro Kresno parto manoher sakti niro ong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane meneh iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tekesi kabeh sing dikentekake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinten Prabu Mandura, malah kula wantun lebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Petruk. Nun. Tekan gini aku bakal mbonto tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo kepancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku nduwe abdi kaya Petruk. Mirang-mirangke karo wong tuwa. Mirang-mirangke karo Bendoro. Mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati warwe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa. Mapano. Sirnake babar pisan. Ing. Loh, kula kelas kali, loh, kula. Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Aduh, kula kelingkeling. Kurdakura reka kiri-kiri. Loh, kula. Gong, ora suruh-suruh kuwi aku arep omong-omongan nih malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggale. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinten Prabu Mandura? Petruk niku sajeke dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling ngromo ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula.
ning tembung sampeyan iki wae mboten nonton tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan wak pancep wak gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jawaban sampeyan kula iku ngomong. Sampeyan ora keli kan jawaban kula niku ngomong karo sampeyan. Wet cilik nganti gedhe, wet kuncung nganti gelung, wet cabang nganti cerapang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya aku dikon nyumurupi dolagan kaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Lho, kula kelas kali kula. Oh, tak gebuk cengelmu lho, Gong, kowe. Keseron wae, keseron terus drono. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kepeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elengke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Ida ndasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku tadi sampean. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nenek sampean pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang kanggo diuntir. Mang botol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku sat Nalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petra, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Hyang Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motro ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan nek ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek nganti sampeyan dunek-uneke wong tuwa sampeyan Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Ning dingonane kok mabur wedi. Lho kula kelas kali kula. Diapure. Gong non ora sah dinganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih. Piye terus sukses. Terus gak cocok apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe kira tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kowe soalé. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagok anu gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kang greng. Muni wis sing dundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Kok tak kandake kowe gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. As! Apa? Tetep tak kandake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing Kang Slupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo.
ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kuwi engko anggere arep nyembur dhem sik. Terus tok semburke, kuwi semburi saka aku. Oh, siap. Eh, saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anak Indra Gatot kaca sing ngangka papat. Ontor Jawa Werkudara Antasena iki ontor-ontor cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, wiwit kapan kuwi iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa to. Kendarat tak ajar dening tangane Antarjo. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Cuk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus. Kaya nak tembong kaya tenata mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tenata mendat jinuro menter tinem. Cah goblok tenan kaya udah. Tinumbak bengkung. Bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkong sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ra wedi. Aku ya ra wedi. Sinemu areng apa? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati are diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tua. Wong tua iki selawase rung tau rung karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus terus urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya ki mengko kowe? Kowe pamer kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewane ngulo. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer,
mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gleca aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaraté kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Waduh pati aku. Wah. Piye, Kong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh, Kong. Ah, panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan, weh? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong, Kong. Aduh, Kong. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak iki, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong, Gong, ora ngono iki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Melonyo awakmu. Aduh. Aduh. Panas banget, Le. Oh, gleleng ta aku. Heeh. Awang wis. Wedian. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarsena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisi? Dan opo? Kok mengisi? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke anle ndamu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Aku gah ana. Sunane metu ya omong. Omong meneng wae. Hakane ya ora krasa. Sana nama tu ki kedep apa ngapa? Kodem, karung gelinding, gelinding dasmu. Wih bangetan, wih. Ini kakang ontor jo, ora eling tak tambah nani. Menaik nganti ono apa pun dah malah ora prayoga. Angge. Wah gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Oh. Lagu nanti ku bantu karo Bagong karo Petro. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petro ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kuwi. Ora meng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe, Tru. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora sangetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah di masarnya di, aku ya tak ambles bumi. Weh aku lah. Weh urusan dhewe. Wah pahit iki misal. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki Tru. Sapa? Baladewa genah. Weh cilaka ora. Urusan dhewe. Aku awak karo Kakang Turjo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Hooh. Ora saiki. Ora. Atus kula mungsu Prabu Baladewa. Pikiran dhewe. Gunakno akal pikirmu bisa menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wonturjo. Ha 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 ha
Golek ngalor gitu loh. Ketemu deh nang kene coro-coro. Wah, aku ki pate Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do ape-ape tenan. Ora. Hai! Patih orang kita tak kromol. Temu sapa-sapa. Kantel sisan we. Muni ana. Wanggre sing guyok jejelisan jual cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ra iso ngampet aku. Waduh Bagong gethake matane kaya arep cepling-cepling. Ora wedi nek gogro matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan weh. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker, iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petro, Nun. Lah mulih ora. Mboten kok ya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya Nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yuk. Wis ra ono ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep gue tak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho jadi tak onone mati. Oh, medien ora. Kok mati lah. Jandak mati dening aku, heh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh, kualik. Ya ora apa. Gong oke. Dar. Ah!
Gong. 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 Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru wis saya abot ki sing tanggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu. Ndasmu kowe ora. Loro e pancen kira. Panus panik jajalanan Petro kantong bolong. Eh, bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat greten negara ndasmu tak apa wae mlayu le. Wis selesai. Are ngopo saiki lho, Mbah? Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kanthong bola ora mikir sungana paning prabola itu gredel nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki, Go. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae, didum le. Oke. Sing maju ewe aku. Apike iki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, telek. Kowe mung ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mau sapa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krungu ku. Anu mari jalaran Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak kuwi wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti bantu karo Petruk Kantong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata mandura. Ora tak petukke kok sembrono, nina tak petukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak petukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak. Gong. Ajeng. Wis, wis. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Wis sing arep nenggala bapak kowe ya. Wah, kepro watu. Sis, sis, gong, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nyamuk nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane, tenan yakin. Sik sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi ya, Truk? Ora nyuwun sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak nek pancen kowe prisa kowe nyen bapak krungu aku tulungono. Lah kok ya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah gleleng. Jagat Dewa Batri Jagat Pangestungkara. Eh Bagong. Eh Bagong. Ah lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Rabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golek pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja melirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan jangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinuwun.
edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe tau weruh ana Baladewa Bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndang lek ganti. Nggih, wah. Wah, jangan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Yo. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, sae duwe. Minggira. Nggih. Boyo dhewe tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembar kubure. Wong edan lho. Malah ngonek-ngonek lepas oparane jembar. Eh, ayo, iki nane Tromantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane ati kupas. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk sura melotot, jek mulo timbang iki buru-buru. Nata mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala. Tamake Gunung Jugrok Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konang. Wah, mati tenang aku, mati tenang modar kowe. Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka tadah wadono. Ngantos kula mboten saged amam bagi paring Koko Prabu Mandura. Mekasan Koko Prabu ngujo dhateng mubal babaling dedukan satemah Petro kantong bolong dipun dawahi Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal. Iya, kula nyuwun pamunten. Ngantos mboten saged meper dhateng mubal babaling karepson mekasan Petro kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal mboten kula mangertosi wonten pundi dawuhipun Petro. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih ponokawan Petro menika tasih ponokawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Inggih, Yayi. Namung mugi parenga inggalih anampi dhateng atur kula. Pangandika paduka ingkang kados pundi, Yayi? Jagat menika dados paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Dorowati. Mangke menawi ingkang raka sampun kepareng amadhangaken kawontenan negaring Dorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petro kantong bolong, Yayi? Koko Prabu, pangandika waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget paduka pareng wangu paya wonten pundi durungipun Petro. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Kula nyuwun pamit. Lho, si Adi arep tindak menyang endi? Kula badhe damel srana padhang lelampah negaring Ndrawati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumuntun kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kundur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning Ajagara ya Yayi Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Yayi tumuntun nate maringaken lan kula nyuwun pamit. Koko Prabu, monggo kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Thank you.
Setyaki wonten timbalan. Lah kok dadi ora kaya adat sabene pendak-pendak pun ngakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panem Brama ingkang banget gawe bombong penggaling pun ngakang. Nanging iki kok ora ya ora sabar sabene kok pating clinguk. Werkudara sajake ora kuwawa. Aduh, tumandenging netra kelawan pun kakang Arjuna mung tumungkul, Yayi Aji mboten kawiyos pangandikanipun. Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusita. Kowe aja gawe bingung Kresna. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh kono Praja Ngamarta. Si Adirawuh maneh malah sajake tambuh perkara iki. Kowe lagi wae mungkur saka negara Ngamarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal ki nare nambak rengkaning praja. Malah pun kakang mbok tinggal ning papan kene. Jarimu yang tau wis rampung gone nambak rengkaning praja, si Adi bakal nganti lawan pun kakang. Lah kok malah si Adi tekan rawuh ning papan kene meneh. Mekaten kok Prabu. Yo, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana surya kembar. Ingkang mojokake lawan Noting Dorowati, Perkudara. Iye. Sing gedhe pangapura nyuwun kakang ora ndang lawan Si Adi. Yayi Aji, kula wonten paring ngadhawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten ndang lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah nggih menika pun Arjuna. Kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Janaka wonten timbalan. Yen liyane pun kakang ora bakal percaya, nanging yen Si Adi pun kakang kumandel. Mergo kandeling kapercayanku Arjuna ing endi ana mun kakang ing kono ana Si Adi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kelawan urupe. Mara ta coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal batin. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun kakang apa dudu Janaka Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nginten babar pisan. Bile negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara. Iye. Si Adi wis mireng to. Dudu caping pun kakang nang ngature Adi mulanang Madukara. Dadi ora pun kakang ingkang bakal golek utawa pun kakang ora bakal gawe-gawe perkara iki. Nanging iki mau ature adhimu panengah ing ngandhake ingkang buta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati, Werkudara. Arepa dikaya ngapa? Werkudara nuri wong utuh apa anane? Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kuwi. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Pikir-pikir Werkudara kaya nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging kok sampe sarwa bener. Apa yang kedadian ana negara Ngamarta iki pancen wujude Yayi Prabu ing mboyong pustaka Jamus Lima Sada. Kula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti kok ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun kakang. Kowe ngisin-isinke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Si Adi, sing ngajak Si Adi. Ora iso gawe padhang ora sudi nyadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna, kula nen pareng kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu tak sandang. Mula wajibe penandhang kuwi mung disandhang. Inggih. Lelakon kuwi adile mung dilakoni. Kasinggihan mekaten.
ke warung Paduka. Ayo budal ning Karang Kadempel. Sowan Kakang Semar. Iya. Mergo Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine. Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura wae Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhi dening Kakang Nayantaka, kowe karo aku mung nyendikani dawing Kakang Nayantaka. Suwawi Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh tak tinggal yo. Nggih, wis saken jo. Legegegugeg sak dulito mel mel Ndara kula Den Ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara ya ya Kakang Semar ndak tampa gawe gedhening ati kula liwat pangestuku tampanana Kakang Semar nggih kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Den Iya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara, iya nala garing ndak tampa. Iya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den, iya Bagong ndak tampa. Iya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean-sampean priyagung-priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel? Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang Praja Ngamarta. Mesthine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang, petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing gawa pustaka jamus kelima sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka jamus kelima sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangga badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-apa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan Nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Lah banjur miturut penemune Kakang Semar. Mula sampeyane ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekerti jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya tenan pancen mengkono aku ora bakal silak. Aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna, aku tak ngupa yen menyang ndi dunung pustaka jamus lima sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula le Den. Iya Kakang Semar. Blegek ugek sak dulito mel mel lah kok bareng daraku tindak rasaku kok ora penak ndak dikira Semar ki ming wong tuwa iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya ampun kuwatir Den kula jampangis king kadohan adoh kula ceraki cerak kula doi tindak sampeyan ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngkara Bapak Penemban persasat ngantos cumengklungan anggen kula ngantosi dateng rawuh jengan diko kanthi dene ngantosi silaming palawa gabus kumambanging sila kresna nanging tumuntun paduka Bapak Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari ngawu langit andadosaken kejot arah sing manahipun ingkang putra pun dewaning rat Penemban Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng
kaki Prabu wonten timbalan jumbo kelawan pun ingkang nate mbok aturake marang wong atuamu aku nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar ke Prabu ning Amarta jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalindra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar projo ing Amarta ngger tumulipun bapa budhal saka negara ing awu langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaningrat ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Amarta. Lah iki ngene nggir. Mara sawangen ingkang dak asta iki aran Pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuatane sanyata iki dadi kekuataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Yen to anak Prabu bakal enggak dampar ke Prabu ning Amarta. Waton mundi Pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa. Lan panjang kamu bakal kelakon ngger Dewaningrat. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menika saestu penemban. Apa ana jamak lumeng ngatasi wong tua kok dura kelawan anake dhewe. Jeriki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat. Walah dalah matur sembah sewunun ing tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudi dayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun merban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat pate wonten dawuh. Krit lampet saperangan para wadyabala. Penemban bincang entosi menapa sak menika entosi menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Amarta. Ayo tak dereke anak Prabu Dewaningrat budhal nite palwa prapteng nuswa Jawa. Swami kula dereken bapa Penemban. Netraning anggo rapo ang kene dungane engkong lur wuwu sing pine panso pepetoke ayam wana mrak manguwu ing bagakan ing wala dal lagi mudun wae saka palmu lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat
kepasang Yogyakarta jengin Raden. Dina aku ketemu karo Raden Janaka. Mula gak ketuduhno. Menyang endi papan dununging negara Ngamarta? Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta? Ngerti yo? Bapa menemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Samengko aku sing bakal ningkes para Pandhawa lan aku sing bakal nggah dampar para jeneng Ngamarta mula duduhno papan pernah ing negara Ngamarta Raden Janaka. Terus mak batok moto meloro orang dedeluk. Kowe nyumbari wong Ngamarta merolek nuwaripatmu gatik lo gobokmu iki panengapan Dewa Raden Janaka. Walah dalah sing idan nemoni macan. Ya, orang bakal aku wegah. Ngibarate kaya ngetok wit sing gede orang tak jujuk deleke. Neng tak piprili pange. Moro jajalan Raden Janaka legane ngatiku. Saya menonton. Sawasko kadoan nedenge Bandayuda mengsah kalian manang apa Pandhawa Raden Janaka iso menang apa kalah Penemban kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Bagus pendhita tuwa Dewa Kaana kowe sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balik tak nggo gateng siramu mati dening aku kowe. Singgian koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara?
sampun pinanggih kalian ngidra pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahono. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning merang. Kowe kalah. Kawon, adikku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yang tos yadi kalah. Koko Prabu Pirsa menopo. Ngadani sesi ningker dening panguasaning kodrat. Peteng ketutupan roning Salomba Arjuna. Wonten dawuh. Menungso diwenangake Budidaya keparang paduka golek jago. Wonten pundi? Melu apun kakang. Kondo ing ajeng Jarius Kidura Petruk Kanong Boleng kenging Kiai Nenggala Kendang Kapracondha Kontal Kaprabal dawah wonten satengahing ngono Kidura Petruk Kanong Boleng. Kok melayu ngopo? Melayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Loh, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok cerita. Aku Jim Solontoro bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, bapak. Pun kula tak malik ya. Yo. Malih apa? Tengah alas ini wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekan-cekan kurang 10 menit. Yo Petruk. Dadi Lopes. Pun saentene wayang. Yo, nadyan wujud kaya ngopo kowe topo ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wah dalak nyiwasa sistem. Ora. Topo ngrame ra grumbang grumbang grumbang. Topo ngrame tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Neono ratu sing tekan kene tulungono kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadhang negara Ngamarta Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu Petro. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok nggih iki sapa
nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran inggih. Nek ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, lah dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika awas, wasis waskiteng. SD. Yo, nek ngerti muridku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndhe mungsuh Patenana rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono grep Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Bambang Pengeluaran. Kowe Dewa Kaono ya sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora, ora tak balekke, mati dening aku. Kowe sing mati. Tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Wah, tak trajaya kakrok ae. Kaya Apollo. Barang kon tempat sit tuar ngentut kok iso mlayoke awak ya edan rasa mare terus sinare mar iki sapa wong kok ngobek-ngobek. Iki sapa Dewa Kaono? Dewa Kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Hoi. Semar boyok kula kantep lho Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados Brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang. Tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsomu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang.
Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih, mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungup-mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung pun paripurna Den. Iya, Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene. Diderekke kembar. Syukur, syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nenggo Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun marsinamatan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.